Hop. Anu lalar sih, Sim. Sum. Anu. Cepet angel. Cek dilalar sih anu nih. Kecepet tunggu. Perjuangan para offroader kita. Yo. Boleh nih. Hei, setirnya nganan, hei, ngiri. Bener. Oh, hei. Win. Oke. Oke, ngene lho, Bleh. Grandi. Kenean kodone nek ngene to le, ngene iku area 0 le, ngene oke. Lah iki koyo opo iki anu kelincis nang ndi? Puter ah. Aku buka teh. Woi, kalem ae. Kalem. Hei, bareng win. Hati-hati, Sul. Alam. Hup. Hup, gulung. Ini sih, gulung. Loh, gak bisa tapi gampang kok. Ayo, gulung. Sul, power banknya di. Pak. Hei. Dari, ki surung ngene lho. Surung-surung ngene, Ari.